Halo, assalamualaikum lur. Cetok neh karo channelku Sapi Mewah, Sapi Mepet Sawah. Lagi mau neng pasar Rojokoyo ngadi luweh Kediri. Kepiye rego-regone sapi, nyang-nyangane neng omah karo neng pasar podo sambat lur. Dadi omonge bakul-bakul kuwi rego sapi kok petani lek didol neng pasar nyang-nyangane malah luwih murah. Nah, piye prosese alote jual beli neng pasar? Ayo ditonton videone bareng-bareng lur. Istimewa lur babone. Istimewa. Gedhi lur. Babone gawedi lur, langsung dadi pusat perhatian. Ya jajal iki engko regane pira nyang-nyangane, didelok lawemmu babone. Kokonge ngombo. Thank you.
iki nek babon ireng meles iki lur. Iki nego. Babone dhuwur. Likut. Oke lur, ngono ae video iki mau. Kondisine Pasar Rajakaya ngati luweh Kediri. Sampeyan lek sing pengin golek sapi iso langsung neng lokasine. Kuwi lek arahe teko Pasar Ngati Luweh arah ke timur kurang lebih 500 meter. Nah, terus ojo lali dukung terus channel iki sampean like, komen, terus bantu nge-share video-videoku lan ojo lali di-subscribe ya lur, ben channel iki terus berkembang. Like ini iso berkembang, moga-moga iso bantu dari segi informasi, dari segi jual beli lan manfaat kanggo kabeh. Wis ngono ae lur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sapi mewah, sapi mepet sawah.